Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hidayatullah Dinar Fadilah, absen sedoso saking kelas 9G. Sugeng rawuh dhateng para rawuh ingkang kula hormati. Ing kasempatan ingkang sae punika kula aturaken matur nuwun sanget sampun kersa rawuh. Bapak Ibu saha para kadang ingkang kula tresnani. Tema ingkang badhe kula aturaken iwedal punika inggih punika babagan pengelolaan sampah organik. Kita sadaya sampun mangertos bila sampah utami sampah anorganik dados salah satu setunggaling masalah ingkang ageng ingkang kedah kita atasi bebarengan. Sampah anorganik ingkang boten dipunolah kanthi sae saged jalari pencemaran ingkang saged mbebayani tumrap lingkungan. Sampah plastik kaleng saha kaca ingkang boten dipunbuang ing papan ingkang sampun disediakaken saged nyebabaken banjir, nyerang tanah saha ngrusak ekosistem ing sagara. Kangge ngatasi masalah punika kita sedaya kedah damel tindakan nyata. Salah satunggaling upaya ingkang saged kita tindakaken inggih punika milah sampah anorganik lan organik kedah dipunpilah supados saged dipunolah kanthi cara ingkang bener. Ngurangi penggunaan plastik, kita saged ganti kantong plastik kanthi kertas kanvas, botol plastik kanthi botol stainless steel saha sedotan plastik kanthi sedotan bambu. Mengelola sampah organik. Sampah anorganik ingkang sampun dipunggodhog saged dipundawahi dados kerajinan tangan utawi dipunjual dhateng pangepul. Bapak Ibu saha para kadang, marilah kita ubah kebiasaan kita saking kebiasaan buang sampah sembarangan dados kebiasaan ngolah sampah kanthi bener. Kita kedah ngeling-eling bilih bumi punika minangka omah kita bebarengan. Kita wajib ngopeni lan njagi bumi punika supados tetep lestari kangge generasi ingkang badhe besuk. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumpatul.